Diwiwiti sangko penyanyi sing nom dhewe gawane ndogleng yo. Zunita Ari Kempong Kartolewo. Jagoan kembarku lahir Maret tanggal 31 jindek setahun kepungkur. Lagi mak cetet ngene wis cek nyangis ora oek ora. Lah piye? Clak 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 clak. Kuwi oek oek. Wah, tuh jedul iki. Oh. Ayo, satu keberkahan. Nggih. Anton ngumpulke kanca-kanca dijenenge Al Rusta. Alhamdulillah, rezekine tumplek. Alhamdulillah. Ya, ning godone yo akeh, gedhe. Ya wis, ya saya Bapak mau izin iki langsung gayeng napa nganggo langgam-langgam riyen. Pripun ta Gino? Langsung gayeng. Gayeng. Contone Polaya. Pakurmatan pertama kali jatuh pada Bapak siapa? Monggo, Derek. Pak Takim. Monggo, Pak sinten? Pak Lurah riyen napa sinten? Oh, Pak Lurah riyen. Pak Lurah. Nggih. Menika keroncong mboten napa-napa kok Pak Lurah. Lenggahipun tunggu dini. Wonten kursi. Lenggahipun wonten puni? Wonten kursi, Pak. Ora iso, nek dingklik ya iso, Pak. Mbeta celana panjang. Nggih. Lah terus mbeta apa meneh? Terus gak. Mbok mriki riyen. Ya wis, kene sik. Lagune manut. Bawa sik. Raketan sisi kudu bawa. Iya kudu no. Bukaan kok ya. Slindro, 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 slindro. Ya nek mau slindro ya pelok barang, pelok barang, pelok barang. Iya, pelok barang. Pelok barang, pelok barang, pelok barang. Mas, aku bengi ini terasa asing ngono lho. Rodok minder aku iki. Santai ora ora cekor amor alfa kok. Amore Al Rusta kok. Lah ya gone iki lho SSN kabeh lho. Oh, sahabat Supranada. Aku ya apa? Aku ya rodok minder piye ngono wedi. Ya gone SN iki Supranada lho ta. Eh. Lah apa? SSN. Oh, sarjana seni. Apa apa? Sarjana seni. Tapi jurusannya mbong. Pelok barangnya sepiro? Lamun siro antuk jatuh keramik di Pambiyoworo MC penyanyi sinden Wiroswara pokoknya tahun-tahun ini pokoknya suara ini awet nih api-api terus nih ya. Apa mana Mas Pecut? Mas Pecut mana ini? Menggait aku ini. Wonten kursi ini kan? Mas Pecut. Ora kok Mas Pecut ini gelaran yang buri kok mau gitu. Gelaran yang buri apa Mas saya main domino? Aku kut sih sana malah. Den prayet no ing pamile hiro. Ora mung ngrasa kangen iki kanca-kanca seniman iki nyambut gawe entuk hasil nggo keluarga. Ning ya para-para warga iki wis kangen kaya ngopo hiburan nek bengi ngene iki suasanane ya. Ya Allah, wis kangen ya. Heeh. Aja waton. Waton. Wae. Wae. HVS disorot rong dino jedul neng YouTube. Sing penting kowe gawane ndogleng. Ya to gleng. Bayarane piro cah iki? Eh, aku gawane Mbah Gino Mas tamu. Aja milih wong ayu. Kaping pindho
milih wong sugih. Ini suara aku wis kaya anu Dimas Tesok urung iki. Kok Dimas Tesok urung MC favoritku kok. Berarti kan jogete nganggo anu menjil-menjil. Menjil bathukmu kowe yo. Ciri khas MC ki dhewe-dhewe. Oh, nek ciri khasmu apa? Aku ciri khas kuwi petakilan. Oh, petakilan to. Iya, ya wis. Aku wis kena amputasi iki ngono wis. Yes. Iya wis. Keneng sambang sarungan kapi. Loteng wicara kang manis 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 Mas. Hei, piye iki yo ngaturke anu lho, minta maaf karo sendoma, awak dhewe sesuk ora iso rene. Ora dijopo ngono rene kuwi wadakne maraman den ra yetno. Suaramu apa? Lagu kelangenanku. Apa? Kencono katon wingko. Tok ne ya? Iya. Apa kayak keluarin di luar ya? Iya. Aku biasa di dalam. Suarane kuwi lho maksudku aja dibelikke. Dados. Anu sepinten Mas Sarno? Alah, piyai kok yo. Mbok yo sekali-kali ki lho mbok meneng ngarep ben ketok ngono lho. Aja. Lah piye? Mano kon ngarep bubrah. Oh, engko nek pengin. Gani RD lho ya. Alah ya ora apa-apa. Dok kleng ramu anak buah. Pasane. Hooh. Ya. Penyanyi Tanggap Sasmita ya ngono kuwi ya. Pripun? Oh, gandeng tamune ya meluber sampai kono-kono. Tamune jan luar biasa ya, Mas. Tamune sampai di luar-luar lho. Ya tamune menungso, Dik. Tamune luar biasa sampai di luar-luar. Di luar. Ya ya. Metode di luar. Tarimangi loro lopo nanging yakti tanpa kuno pancen sliramu wisara tresno.
Jong ini sing diarani Dudah Mutioro sing kependem. Jadi lagu-lagu lawas ya kudu gue pengiling-ling raketan siji titok nih. Masa lalu ya. Iya, semuanya. Sing apik diulang meneh, sing elek aja dibaleni. Oh, masa lalu ki ditutup kerekep. Buka lembaran yang baru. Wong ngono.